panggoda. Panggodaning urip kuwi werna-werna lan saben manungsa bakal mrangguli. Mung kuat apa ora? Kaya dene para nom-noman kang cecawis dadi imam ing seminari taun orientasi rohani Sanjaya Jangli. Para frater ing kono saben taun kudu melu acara perigrinasi utawa laku prihatin kanthi mlaku saka seminari menyang papan peziarahan tanpa sangu apa-apa, ora kena ngaku yen frater. Ing dalan ana-ana wae panggoda kang nemahi. Semono uga rikala ketemu satunggaling brayat kang uga mrangguli panggodaning urip. Apa wae panggodane? Kepiye anggone padha tumindak? Dewan Pambiji ingkang kinurmatan, panyarta nomor urut 12, Paguyuban Gilang Gemilang kalih saking wilayah Gilang Harjo. Pimpinan produksi RB Sukardi, penulis naskah P. Meta Dwi Manggala, sutradara RB Widodo. Ngaturaken lampahan tinebihna ing panggoda Sugeng Hamirsani. Aku kan wis paring pangandika, paring dawuh marang kowe kabeh. Apa ing bengi iki flater-flater wis padha kumpul? Sampun Rama, sak menika sedaya frater sampun makempal wonten ing mriki. Estunipun wonten napa to Rama? Tok kadose wigantos sanget iki. Sekedap Rama, sak menika frater Paiman dereng ketinggal. Wih. Lho, wis piro dhewe ta? Amane padha ae. Lah iya. Jen dinteni wae mergo ing bengi iki aku arep ngutus para flater kabeh kang wigati. Ngapunten Rama, rekan-rekan frater sedaya kok telat. Masang nunggu kula. Lah niki menika jenenge sampun digiriki. Lah kula waktu pun lenggah mantep blek. Lah kula kesupen nek kula padha udun mau. Lah les saken to Rama. Saiki padha lenggo. Lho tenang dhewe. Iki ana luwih wigati tinimbang ngrembug bab kudune Pak. Saiki kowe kabeh tak kumpulke arep ana tugas kang wigati, kowe padha kabeh lunga saka seminari Jangli iki. Ngapunten Rama. Kowe ya kamu sak rencang menika sampun mantep kepengin dados Rama. Madosi sesami lan Gusti. Ampun kawula katundung saking mriki Rama. Nggih Rama. Lho bener. Ora pating penceblung kaya mengkono. Aku arep ngutus kowe lunga saka seminari Jangli iki perlu laku topo, laku prihatin. Ben kowe kabeh engko dadi Rama, dadi frater muda ingkang apik. Engko padha mangkata menyang papan kang ndak temtokake. Lan sing wigati kowe ora kena ngaku yen kowe yaiku frater-frater saka Jangli. Saiki padha tata-tata lan engko padha mangkata. Sepisan malih Rama. Lah terus papan ingkang badhe kula sak kanca dogene niku pundi kemawon? Nggih niku. Lah engko Pater Paiman, Kaijan karo Wawan ana ing Gua Maria Sriningsih. Klaten. Guru. Flater Kristiadi Herwadi karo
Samudra ana ing Candi Giranjuran. Kowe minggu ketemu Rama Herman, kancaku biyen ya. Aku biyen yang seminarin ra lulus ya. Sing pungkasan Klaten Bejo mangun lan bejo ana ing Nanggulan Kulon Progo. Gunung. Lawak sini. Romo, ayo ngelih. Terus napa? Saged beto arta mboten niki? Apa Mak Aman? Wis, engko kowe ra kena nggawa apa-apa, pangan ra kena, ombe ra kena, duit ra kena. Mung ngendelake kekuwataning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ora kena nguwatake manungsa. Oh, nggih ngapunten Rama. Dose benjang nek patresnaan saken balang pelem napa kados teng pergi Rama. Ora kena. Rama muda kok balang pelem ya toh nyolong ora kena kuwi ya. Kuwi berarti kowe ngendelake kekuwataning manungsa. Ora kena, kudu mung ngandelake kekuwataning Gusti piyambak. Wis tak kira rada cukup. Nggih. Padha tata-tata lan bengi iki padha budhal dhewe-dhewe. Sing kudu mbok eling-eling sepisan ora kena nggawa dhuwit, ora kena nggawa pangan, apa meneh ombe. Lan sing mbok andelake ning kekuwataning Gusti. Lan sing penting uga ngati-ati. Ngati-ati mengko yen kena ing panggoda. Wis budhal dina iki makono papan ingkang wis tak temtokake. Sugeng tindak berkah dalem. Paningkat tresnanini yen ketilining tirta angayomi barang gawe ing satindak tanduk ira iku karya suka lamun dadyos ling suro iku panengan Esuk-esuk yak mene kok ya rungono apa-apa. Nggih. Kok wong kon mangan tudung saji. Aku sing kepala sekolah yen nganti telat ra iso cilaka. Bune? Bune? Iki yen aku yen esuk nganti telat ra cilaka to. Ora kok cepake tujuan lan Sing sabar. Sareh Pak Ne. Lah kula niku kangge kudu nyepake seragame bocah-bocah. Kudu godhog kaya rumiyin. Niki lho pun kula cawisaken roti lan mentega, punjakane ping susu murni. kok kaya ora biasane. Biasane mung sego bidangan karo jajanan pasar. Iki kok makokno roti, mentega karo susu yo murni. Lah nggih kajenge jenengan mboten kuno-kuno to Pak De. Jenengan niku nak tiyang desa. Nggih kajenge berbudaya Eropa. Kajenge penggalian nggih mboten tiyang desa. Iki sasep nek tak upini karo tangane. Karo bocah-bocah iki celuke bocah-bocah. Mening, Banyu, Sela, ayo padha cekak-cekak iki wis awan. Awasno kok nak kawanan ra tak sangoni kowe. Oh, alah diri. Wong nyelongke anak kok bengak-bengok. Mantek kaya wong ora. Gua ada sing ngene dicedhaki
do ngerti. Kajenge Pak, namung kula celuke alon-alon niku do mboten kodal kok. Nah, kula namung lirik, bocah-bocah niku pating kleler mboten cekak-cekak. Ngono ki sapa ditiru? Ampun kesupen nggih, Pak. Nggih. Mangke dipun padoske godhong gedang. Oh iya. Sesuk niku kula angsal pesenan oper lontong kagem caos Baromo. Yo, kita sawise kabeh. Mending piye skripsimu wis rampung durung? Nggih, sampun Pak. Ning kolongi kula sampun pinanggih Pak dosen nanging nggih tesih dereng leres. Skripsi kula tesih dipun orek-orek amargi kathah kelentunipun Pak. Nggih benjing kedah kula revisi malih. Lah kuwi meneng iki lah mesti sinau tok pempengi ora bedina mung cekelan mung HP, ora esuk ora sore arep mangan yo HP. Sesuk tak jaluk lho HP-ne. Wih, ya ampun to Pak. Lah mangke menawi kula badhe telepon pisan kula ngangge napa? Mosok kula nggih kentongan kan mboten to? Bocah dikandani wong tuwa mak wangsulan. Iya wening, kowe iki bocah mbarep. Kudu iso dadi tulodo adik-adikmu. Kowe banyu lan sela semono uga. Iki sarep ujian. Kudu sinau sing sregep ben sijimu apik kabeh. Ora saben nyawang rapotmu tulisane abang kabeh jarane sing ireng. Dirungokke. Nggih. Dan ngono ayo padha sarapan do dientekke jodoh budal. Lah bapakmu kemana nopo? Iki mbakne ora diomani. Sakare niki monggo. Ora ngerti karo wong tuwa. Paling kula napa Pak? Susune monggo, Pak. Susune yo engko nang mburi ora nang kene. Wis susu ki ora sak nggon. Ya wis ngono ya bune gandeng wis rada awan-awan budal ning sekolahan. Nggih, Pak. Karo pamit ya, Pak. Nggih, ngelaken. Oke Pak. Nggih. Mbak. Wae hati-hati. Nggih, pamit. Nggih. Nggih. Pak. Hati-hati ya, Nak. Nggih. Hati-hati ya, Mbak. Cah, ambok yo dinteni. Jan kuwi. Lah panas lho. Panas mulai lho sing ngene semua. Yo nek aku rindo-rinde. Dalane kok ngono yo bener-bener iki lho. Kowe iki lho, Kris. Kok yo ono kuping sambat bae lho. Lho, lagi bangun sepeda ada sambat. Wis to. Dina limbang. Gawe romo rektor. Awak dhewe kuwi lagi nglampahi apa topo. Dira
Sugeng enjing, Bu. Nggih, sugeng enjing. Wah, esuk-esuk kok ana cah bagus tamu. Nyun ngapunten sakderengipun. Ya, kepiye? Menika kula kalih rencang kula sing mesakake menika Heeh. badhe nyuwun tetedan sakwontenipun. Tetedan. Nggih, Esuk-esuk ngene wis arep nyuwun tetedan. nggih. Nyun ngapunten sakderengipun. Menika Piye? kula menika nembe nglampahi laku prihatos. Prihatin. Nggih. Bocah nom jaman saiki kok isih ana sing gelem prihatin. Lah kula senajan nom tapi mentale lawas kok. Oh, ngono. Wah, yo jane iki yo aku ki yo welas karo kowe. Lah pripun? Nanging iki ki isih esuk. Nggih. Aku ki durung liwat. Oh, Wong berase ya durung nempur e. oh, nggih. Ya coba kowe do mlaku mrono mbok menawa ning omah kono ana Oh. sing paring maem Oh, karo kowe. nggih. Ngono ya. Nggih, matur nuwun. Ya wis, Nyun ngapunten ngono. sakderengipun. Hati-hati ya wis. Piye Kris? Bari ra, wong lipat. Aduh. Jan. Mosok ning njaluk pangan sithik kowe ra diparingi jan, wong kene aja ngandhati. Ora kok ngono, nek rung lipat tenan. Oke, aja kaya ngono. Kowe ngelih ya ngelih. Ning ya aja terus kaya ngono kuwi. Tak terus gawean kok ngono. Ora karo Ibu kamu pancen durung gadah tetedan. Dadi awak dhewe ya laku sik wae piye? Terus ki. yo tapi alon-alon. Oh, alon-alon. Kowe sik kok piye? Kok sik? Yo alon-alon pokoke. Tak digendong kok. Ora, kebisa. Oh tambah pengen. Cak wae. Kok suwi tenan to aku? Sik cah. Ah, nek. Sik. Iki aku arep sambat iki. Ning aku iki pertelon iki harga tuh gue meruncing. Di. Oh, dijejer dhewe. Ah iya. Sik. Iki dhewe tekan menelan dulu kan iki. Oh, pabelan. Ah iya, pabelan maksudku. Terus mau nek pabelan. Kok ketok wis seneng banget iki. Cetok pabelan lagi nih. Iya. Hah, sik. Kira tak ceritani. Aduh. Wah, Ya, iki ya. semangat aku saiki. Kok sajak bungah banget iki piye? Dadi ngene, tak ceritani. Piye nek ngene iki piye? Ojo. Ora iso. Aku rasa dodo. Nonton. Dadi ning pabelan. Sik, duit sak durunge tekoni. Kowe ngelih ora? Le. Ngelak. Kesel. Kesel. Neng pabelan iki aku duwe sedulur. Berita gembira. Terus ngopo nek seroto ki? Teh iki. Dadi ngene. Ngelih ngelak kesel. Kesel. Lah piye nek mengko awake dhewe cah telu to? Oh, Pakai moro ning sedulurku kuwi. tok-toke. Oh, lah kan ada rencana. Oh, rencana. Terus kowe tok rae kesel nunut adus. Melas. Nah, melas. Engko bar adus tetep melas. Tetep kelak. Engko ben diparingi maem. Nah, Iki jenenge apa sih? ya ora kan oleh tenan to? Melas. Nah, ngelak to. Nah, nang aku sih berarti kurang ngelak. Berarti jujur. Piye? Bener ora? Piye to do meneng wae? Santai, sedulurku ki wonge apian sugih. Kowe njaluk apa wae mesti ngono. Ono pizza, hamburger, wah beris. Piye ta do meneng wae iki? Wah ngerti. Kowe wong loro iki meneng wae, ateges Ateges kowe Kowe kena kenapa? panggoda. Ayo Wis, wes. mlaku. Ae, Sehat tuh. tuh, Cah. Cah. Seto. Tani.
nggih koordinator sekolahan menika wonten dawuh menapa kagem Iki ngene Pak Jumlah. Neruske rebuku sing iki. Pokoke sliramu ki ming karek tanda tangan. Karo mendika ya. Mengko kabeh. Ora-orane engko nek padha ketenangan guru-guru ya. Saya menek anakku iso ketompo sekolah ini. Kowe iso tuku mobil, tak bantu rehab sekolahan, ruang guru, kesejahteraan GTT. Piye? nanging nyun sewu menika yen kanca-kanca guru menika saged mangertos sak kula bakal cilaka menika Ora. Kabeh wis tak atur. Ora mungkin padha. Aja suket godhong aja melu-melu krungu. Ingat ha? Ha iki wis tak gawake. Perjanjian. Kowe karek tanda tangan. Beres. terus aman mboten wonten tempat Ora. Terus mengko tak gaweke cek. 50 yuta apa kurang? Apa tak undhahi 60 yuta? Suwe mijet kowe ora. Kowe ora ngerti aku. wah dipertos Pak Pejabat sing wis ingkang minul ya Profesor Dr. Mondro Jegira. Tak gaweke cek. Sido swidak apa sek? walah sing swidak Sing swidak. Ya lho sing swidak. Apa swidak kuwi? Engko jebone Bank Mandiri. Wis tak tekeni. Kowe ora duwe nomor rekening to? Iki langsung tune diijolke. Ora sah. Wis saiki gandeng wis cukup. Aku tak nyuwun pamit. Pokoke welingku ki mau anakku kudu ketampa sekolah niki. Ya, sakipun. Atur suwet, terus laku sowan-sowanan. Matur nuwun. Pak Jumari, kepala sekolah. Aku nyuwun. Suket godhong aja krungu. kejangkaku iso kelakon Sri. Sri. Kowe kok nganggo ambi HP ane ndi? Ngarit, Wong ngarep pedus to kowe saiki. ya mbok diwaca ana ruangan harap tenang ada ujian. Oh, wis Kok ambil ujian. api kowe iki ya pantes 7 tahun ora lulus-lulus. Ya sore skripsiku direvisi terus kae dosen pembimbingku ora tau ngenai aku kepastian bener lho elek terus Malah malah. Sakne tenang. Iya Sri yo carane Sri. Anu wae. Piye? Kowe nggawa HP ra kowe saiki? Aku nggawa iki. Kenapa? Tak nai nomor to, tok telepon. Manut aku to kowe bab 1 tekan bab 5. Pandel ini ki wah sepele. Langsung rampung. Lah elak ya. Ya kene nomere piro? Nang jomo kowe wong ora Enggak, sok aku ngomong. 14. Catet malah ning Iya, di iya. lengke wae Sorry, wajar. sorry. 14 0 4 5. Baleni. Kok kaya nomor panganan 14045 ki? Kowe iki tekan-tekan lah kowe iki wajar. Oh, aku tak telepon nih. Oh, oh. Terus kono apa iki? Ya ditelepon to, Pak, nyuwun tulung. Emang iki nggak ada skripsi kula. Waduh, bayar Bayar iki ping alah ping semene iki 2 minggu paling. bayar piro kuwi? Bayar ora? Yo bayar mbok pikir parkir ganjuran sukarela. Bayare piro? Sak yuto we anake kepala sekolah kok. Oh, sak pelit. Waduh ya, aku wedi dosa yen ngono Sri.
ujian aku tak mulai. Sik to meneng aku iki sakjane radong. Piye to cah iki? Ya wis aku tak mulai wae. Kowe ndang kono ujian kok ngopo kono? Aja omong bapak ibumu lho ndak suka aku. Iya, ora bakal ngomong aku. Wis Yusri, Iya, iya. hati-hati. Gua aku dongake. Iya, sukses ya. Berarti aku kadung ya. Wis Yusri. Ya. Iya, Bro. Jon. Piye? Wis. Aku ki arep takok karo kowe. Apa? Sebelum mereka kan ada ujian nasional to. Apa kowe iki siap tenanan? Duh. Burung. Awak wingi pas latihan ujian we tak lulus aku. Apa kowe guyang-guyunge sisa wae? Ayo nek aku ya wis entuk lulus bakal lulus. Ora lulus wae, iku mesti apik 100. Lainnya mawur ya. Ngono kuwi. Rahasiane apa, Jon? Ada dia aku. Terus aja kon ndok sapa yo. Heeh. Piye? Ngene. Ya. Wah, sing ngene. Aku ki tak unjuk jawaban saka kancane bapakku. Sing kerjane ning dinas. Kuwi to. Oh, belum ora. Ya gelem no cucok jawabane. Nek aku kok gelem sesuk sore kowe teko nang omahku. Lan matur karo bapakku. Tenan yo tak moro esuk. Ya terus aja lali yo. Ngopo? Duit. Masih tok. Gampang iki duwe to. SMP kok 5 tahun lho. Tuh, buka ayu iki senengane. Ya wis yo. Aku wis. Selamat oleh. Yo nek oleh yuk. Nang bakal sume ya. Heeh. Kowe tak jajake dong ora? Yo. Yo. Dek. Dek Indri. Mas Beni. Kok cepet banget sliramu wis tekan kene? Lah nggonku blanja mangke cepet Mas. Lah aku selak kesusu-susu. Wonten apa to Mas kok ngejak ketemu wonten papan umum ngoten iki? Kula nak nggih hajrih to. Anu. Yo, aku ki wis kangen tenan karo kowe. Kula tak mantepi. Kowe tak jak ketemu nang papan kene. Pun to gek ngendika. Mangke selak kula tinggal lunga lho. Mbok yo sing sabar. Aku ki ndongok kowe durung kok wis arep lunga. Tak lenggah sikik. Nggih monggo. Tak iwake yo. Ana wong ora? Ketoke aman. Nggih. Gendang monggo. Anu. Iya yo. Neng, nek aku matur kowe ora nesu to? Dan Yo, tak matur. Anu. Awake dhewe kuwi rak yo wis suwe aku dikenal. Piye? Pur meneh wis 3 sasinan iki saploke awake dhewe ketemu kae lho. Awake dhewe kan saben dina tansah SMS-an. Yo telepon-teleponan barang. terus lajeng pripun? Mula anu yo aku ki ngerti sakjane yen sliramu ki wis urip bebrayatan karo kae sik lembu ireng cendi urip meneh. Lah kula niku ndak namung dijodohke riyen niku, Mas. Kowe kok gelem to karo kaya ngono kae? Lah, jaman Situ Nurbaya nang nggih dijodohke. Malah
kaya sumuk genjik. Nggih mboten ngaten niku. Ning anu jenenge kowe ra yo ngerti. Yen aku ki tresno tenan ya karo kowe. Nganti tresno aku ki wis ra iso tak bendung meneh. Ngono sakjane aku pengen matur. Ning nek kowe langsung sakjane aku pengen ngejak lunga kowe. Lunga adoh. Adoh saka kene. Adoh saka bojomu. Lunga genjek kae. Kowe ra yo ngerti to. Nek duitku ki akeh. Bandaku sepirang-pirang. Mesti wae cukup. Yang dienggo urip kowe karo aku seneng-seneng. Nang papan sing adoh kono. Tur meneh yo aku ngerti sak tenane nek kowe iki ya tresno karo aku. Mulakno kowe gelem lunga karo aku. Urip seneng-seneng ning negara adoh kono. Mas Beni. Tegesekan nyantosan ya pokok apa nih? Bro, betul nih? Kok tinggalan nih? Gue sekolah lemu mulai kok kasih? Ono apa? Pak Guru lan Bu Guru rapat, Mbak. Pak Guru, oh ngono toh? Nggih, Mbak. Terus aku tak tekon dari Simbah. Kowe mau diulang apa? Nek sekolahan. Ulang basa Jawa, Mbak. Basa Jawa? Nggih. Wah, apik nek ngono. Basa Jawa mopo apa basa Jawa kromo? Sokromo, Mbak. Terus coba Simbah tak krungu. Lemulang Pak Guru mau piye? Ini lho, Mbak. Oh, nggih. Simbah sare, kula siram. Oh, goblok. Kuwi Lah, piye, Mbak? Peru nek ngono kuwi. Baru piye? Dirungokke ya nek Simbah Sare Nggih. kula bubuk utawa film. Oh, ngono to, Pak? Oh. Mula digatekke nek nang sekolah Nggih, ya. Pak, nggih. Ya wis saiki kono ngasuske Nggih, nggih, tak Pak, neruske. Riku nglapi godhong. Sing ngelih tenan. Oh, ngelak. Berarti sing sambat e. Cah. Saiki diomongke. Ora kalap iki. Nek Sik. Tak leren. Ngono ping grup apa banget. Ewe. Sik nang grup sik. Dong rasa bener. Wis yo. Gua ape. Sik. Aku arep njaluk ngapura. Yo, aku mau luput. Aku njaluk ngapura tenan. Bojo nesu. Mau terus ninggal ngono kuwi. Piye
negarane dhewe nek sing rom-rom kaya iki. Nyuwun sewu Mbak sakjane. Menika mboten ateges kula keset-kesetan. Menika kula nembe nglampahi langkah priatos. Nggih, lampah saking Semarang dugi Bantul sak mangke. Semarang, dapat Bantul. Nggih. Yo anu nek. Kok kowe enak. Oh, nggih. Nggih, engko tak cukuke panganan lan rekan anane yo. Nggih, matur nuwun, Mbak. Baik, kancane kan. Nggih. Piye? Rino sik. Paring lho. Aduh, matur nuwun Gusti. Muga-muga ya itu sego kucing. Wah, cucak. Ki. Iya le yo. Panganane yo. Wah, Mas, mboten sarepot-repot, Mbak. Repot dipangan anane aku tak terus iki. Nggih. Mbah, lenggah niku asah. Oh itu Pak. Oh nggih, ngono wae. Sampai Nak ganggu si bae. Yo tapi anu nang penglinting ngono mah. Oh iya, ganggu si Mbah. Cek, tunggu sih. Oh iya, atur nuwun Gusti. Mbak. Lho le kesiki le. Tak tekon. Kowe kok do gawe tanda salib di? Kowe ki tak terus to. Oh lah nggih, Mbah. Ah, ngeten, Mbah. Satosipun kula kalih rencang kula menika mboten parengaken bilih kula Katolik. Oh iya, iya. Menika kula saking gereja Karangpanas, Semarang. Karangpanas Semarang. Nek Yojo, Mbok. Lajeng mlampah nih ten Bantul. Oh, ngono ya wis. Terus cek ndawuhi kuwi sapa le? Romo, Mbah. Ya wis aku ki ya wong Katolik le. Oh, Terus jenengmu sapa? kula Herwadi Yosef. Kowe? Kula Hendro. Dewati Ndro. Kula Kristiadi. Aku kuwi Mbah Ngademo Raharjo. Baptisku bening Kristus. Oh, nggih, Mbah. Ya wis dipenake ya le. Nggih, nggih, Mbah. Pak, oh, nika sinten to? Wonten nem-neman 3 wonten. Oh, ngene ya. Iki bocah-bocah saka Semarang, saka Gereja Semarang kono. Padha lagu prihatin. Lan iki do ngelak ngene. Apa aku tegel rasane. Jenengan niku pripun to, Pak? Sing di omah pun kula dereng dicepaki pangan kalih omben kok. Mah wong liya jenengan ladeni. Ketok semugih-sugih ngoten napa pripun jenengan niku? Nyah-nyoh. Ngono boleh. Ora ngerti kenyawan digo bengi-bengi digo awan sikil digo das-das digo sikil. Ya wis kowe iki ya aja banget-banget ngomong aku. Aku memang sakake karo bocah-bocah iki. Wonten menapa malih to, Pak? Mboten enjing, mboten siap kok. Jenengan ku nang ndika atos. Kudumu kuwi. Aku ki kesel dune, mbok diladeni ujukan lan maaman. Oh, lah jenengan ku namung luwe to. Nggih, sekedar kula damelke unjukan. Ah, Bar kok piye? Wong memangan. wong nek sekolah iki yo bengak-bengok. Piye neng kene. Iya, iya. Aku pengen tinggal. Pak, niki wigati sanget, Pak. Wau kula ketemu rencang kuliah kula to, Pak. Lajeng piyambakipun dikandhani saranipun supados enggal rampung skripsi kula, Pak. Banjur carane kepiye nih? Nggih, tegal bayar seuto, Pak. Seuto. Bayar sih. Pak, kula nggih. Ye, Wau rencang kula Joni. jone sing jam beli ngau piye? Lah nika nawani kula kunci jawaban bincang-bincang, Pak. Laben kula ben ndang lulus mosok SMP gangsal taun. Pamudhananipun sak yuta nggih. Kalih yuto, Pak. Bocah kok le mayire nembung duit ora iso. Kaya wing kari ngeruk lemah, kerak keruk. Lah mbok Ora iso. kajenge to, Pak. Lah mung ngantos semanten kok jenengan kagotan. Wau tempekan kula nggih mirengke bapak-bapak niku rejegan. Nriyosaken enten putranipun pejabat ingkang badhe nyekolahaken teng sekolah jenengan. Berarti jenengan pikantuk
ngamu trunyar-trunyur. Ora iso. Kowe saben-saben lunga barang iki ngondi. Ngerti kula sampean, Pak. Jenengan nusun-nusun ngeten niku sakjatine jenengan pun pikantuk pior-pior lah sing pejaban niku. Ngaku sampean, Pak. Aja-aja duwite namung jenengan nggo wedhuwokan. Ora iso. Ngaku sampean, Pak. Ora iso. Kowe saben-saben kowe dolanan. Sampeyan. Lanangan sing ndek gendaan iki. Wong tuwa ora iso nyontoni bocah apik. Nek kowe do bunga-bunga kok kadung. Kowe ki mek padha karo nuruti awake ora piye. Nuruti budaya kita. Mula nek duwe perkara dirembuk sing apik, ora bunga-bunga. Kuwate tangga ora. Ngapunten, Mbak, soal keluarga. Estunipun kawula sarencang menika prater. Nggih. Kedadosan menika nggih kedadosan ing lampah kawula ngayahi lagu prater menika, Mbak. Nggih, leres Pak, Mbah. Amargi ngelih lan kesel sanget kula wau sampun kagodha badhe nyuwun ketedan wonten dalemipun sederek kawula ingkang boten tebih saking mriki. Nanging Gusti sampun ngeketaken kula lumantar rencang-rencang kawula menika. Saengga kula saged niyataken manah lan luwar saking panggoda menika. Nggih, Mbah, Pak. Nggih, kula panjenengan menika tansah kemutan bilih Gusti Yesus piyambak kagodha saweg siam lawan dosa dinten ing ora-ora sampun. Mula minangka kula panjenengan ingkang namung manungsa sekeng menika kedah nyuwun supados kiyak manah langkung ugi kedah nyuwun supados kita tinebena saking panggoda.